Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat semua. Bismillah kita mulai, semoga video ini jadi wasilah kebaikan. Alhamdulillah segala puji bagi Allah yang terus njagain langkah kita, dan sholawat semoga tercurah kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarganya. Tulis sholawat di kolom komentar ya, biar berkah ngalir terus. Jangan lupa juga tulis dari mono asal kalian, siapa tahu bisa saling nyambung silaturahmi. Mari kita jaga takwa, karena Allah berfirman dalam At-Talaq ayat 23 bahwa siapa yang bertakwa, Allah bakal kasih jalan keluar dan rezeki dari arah yang tak disongko-songko. Pas banget dengan kisah kita hari ini tentang cahaya petunjuk yang nuntun jalan kebenaran. Sebelum mulai, jangan lupa like, komen, dan subscribe dulu, supaya channel ini makin berkembang dan bisa terus bagi cerita-cerita penuh hikmah. Tonton sampai selesai ya, karena di akhir cerita ada satu pertanyaan di deskripsi, dan yang jawabnya betul bakal dapat hadiah yang nantinya diumumkan di penutup. Sore itu, di gerbang megah Ayodhya, suasana kerajaannya lagi adem ayem tapi penuh wibawa, seolah seluruh alam sedang ngatur napas bareng menjelang datangnya sesuatu yang penting. Cahaya oranye dari matahari yang hampir pamit perlahan nyamber wajah Wayang Rama, bikin garis tegas di pipinya tampak makin mantap sebagai satria utama. Di sampingnya, Wayang Sinta berdiri anggun dengan sorot mata lembut, memantulkan warna senja yang kayak emas cair. Wayang Laksmana yang selalu waspada berdiri sedikit di belakang, tatapannya ngider ke segala penjuru koyak mau ngecek apakah ada ancaman atau tanda-tanda gaib yang bisa muncul kapan saja. Wayang Hanuman, yang dari tadi nggak bisa diem, gelantungan sebentar di palang gerbang sambil ngelirik kiri kanan, mukanya campuran antara penasaran, semangat, dan sedikit jahil. Sementara itu, Wayang Jatayu, burung sakti penjaga kehormatan, bertengger di salah satu ukiran naga emas yang menghiasi gapura besar itu. Sayapnya ngepak pelan, nyambut angin senja yang baunya mirip wangi dupa dan bunga kamboja. Mereka berlima bukan sekadar lagi berdiri santai menunggu malam turun, enggak, ini bukan waktu biasa. Mereka lagi ngedenger kabar yang baru saja datang dari para pertapa penjaga hutan timur. Kabar itu bilang ada sepasang ondel-ondel penuntun cahaya yang muncul tiba-tiba di perbatasan Ayodhya. Ondel-ondel itu bukan ondel-ondel biasa kayak yang sering lewat kalau odo barong, karnaval, atau syukuran kampung. Konon, dua ondel-ondel itu punya cahaya yang bisa bongkar kebenaran tersembunyi, ngangkat rahasia yang selama ini kutup rapat, bahkan bisa nunjuk jalan ke hal-hal yang sengaja disembunyiin dari generasi ke generasi. Rama ngelirik Sinta sebentar, ngeliat wajah perempuan itu diterpa angin pelan yang bawa aroma tanah kering bercampur bunga hutan. Sinta, katanya pelan tapi tegas, kabar ini ora bisa disepeleke. Yen ondel-ondel iki beneran penuntun cahaya, mesti ono perkara gede sing bakal muncul. Sinta mengangguk perlahan, senyumnya tipis tapi penuh keyakinan, seolah dia sudah ngerti bahwa perjalanan ini bukan sembarang perjalanan. Aku yo rumangsa ngono, Kakang. Ayodhya lagi butuh petunjuk. Mungkin iki dalan sing digelarake Gusti kanggo nresnani wong-wong. Dan benar saja, dari kejauhan, di balik kabut tipis yang melayang di dataran rendah Ayodhya, kelihatan dua siluet besar bergerak perlahan. Tinggi, tegap, wajahnya khas ondel-ondel Betawi dengan riasan kuat, tapi cahayanya beda. Bukan cahaya lentera biasa, bukan pantulan dari obor atau api kecil. Cahayanya halus, lembut tapi mantap. Koyak cahaya yang muncul dari sesuatu yang bukan fisik semata. Ondel-ondel laki-laki menghasilkan semburat biru keunguan, sementara ondel-ondel perempuan memancarkan cahaya merah keemasan yang hangat. Dua cahaya itu saling melingkar, seolah berdansa dalam diam. Hanuman yang paling gak tahan kalau lihat hal-hal aneh langsung nyeletuk, waduh, Kang Mas Rama, iki kok ondel-ondel ora kayak sing biasa nari sambil diiringi tanjidor, yo. Cahayae kok kayak wahyu sing lagi arep mudhun. Jatayu nyaut dari atas, suaranya berat tapi bergetar, aku wis pirang-pirang tahun mabur ngideri langit Ayodhya, ning durung tau nemoni cahaya sing vibra seapik ngene. Iki pasti dudu perkara sepele. Sementara itu, Laksmana maju satu langkah,
ngeletakin tangan di gagang senjatanya sambil ngomong pelan, "Romo, opo perlu kita dekati saiki? Tapi aku ngeroso iki undangan, koyo ajakan halus. Dudu ancaman, dudu serangan, tapi panggilan." Kalimat itu keluar dengan gaya khas Laksmana, tegas tapi penuh rasa hormat. Dari kejauhan, kedua ondel-ondel itu berdiri, menghadap mereka, wajahnya tenang, seakan menyampaikan pesan tanpa kata. Cahayanya makin lama makin lembut, kayak ngusap udara dengan sentuhan gaib. Angin sedikit berubah, jadi hangat dan wangi, kayak campuran kelapa bakar, bunga sedap malam, dan tanah basah habis hujan. Suasana itu bikin hati setiap orang yang melihatnya jadi campur aduk, antara kagum, takut, penasaran, dan mantap maju. Tiba-tiba terdengar suara pelan seperti gumaman, entah dari arah mono, tapi kedengaran jelas di telinga mereka semua. "Ayo sini, ono perkara gedhe sing kudu direwangi. Ojo wedi. Iki dalan sing wis dicatat saka jaman biyen." Suaranya lembut, seperti suara penabuh gambang yang sedang nyetel nodo. Tapi meski lembut, ada kekuatan besar di baliknya. Bukan suara manusia, bukan suara hewan, bukan suara angin, tapi sesuatu yang lebih tua dari ketiganya, sesuatu yang membawa pesan dari zaman sebelum wayang-wayang itu lahir. Rama langsung tegap berdiri. Dia ngambil napas panjang, dadanya naik turun, matanya memandang lurus ke arah siluet ondel-ondel itu. Yen pancen iki tondo saka Gusti, ora ana sebab kanggo mundur. Iki perjalanan sing kudu dijalani. Sinta melangkah maju mendampingi Romo, wajahnya lembut tapi mantap, seolah nyawanya sendiri udah nyatu dengan cahaya senja dan petunjuk gaib itu. Laksmana berdiri di sisi kiri Romo, Hanuman meloncat turun dari balok gerbang dan mendarat dengan gaya pamer sedikit, sementara Jatayu turun dari ukiran naga dan mengepakkan sayapnya perlahan, tanda siap mengawal perjalanan ini. Gerbang Ayodhya yang megah itu jadi saksi pertemuan dua budaya besar, tradisi Betawi yang melahirkan ondel-ondel dengan pesonanya yang khas, dan dunia wayang Jawa yang syarat makna, penuh petuah, kesaktian, silsilah, laku spiritual, dan perebutan tahta. Saat dua dunia itu bertemu, yang muncul bukan benturan, tapi perpaduan, nyawiji, menyatu, dan membentuk jalan baru yang belum pernah mereka tempuh. Awan berubah warna keungu-unguan, angin naik turun seperti tarikan napas makhluk besar yang nggak kelihatan. Cahaya dari ondel-ondel itu makin kuat, tapi tetap lembut, mengundang tanpa memaksa. Dan di antara cahaya, di antara angin, di antara suara gaib yang baru saja terdengar, mereka berlima merasa ada laku spiritual besar yang menunggu untuk dijalani. Perjalanan ini bukan cuma soal bongkar kutukan, bukan sekadar urusan politik kerajaan, bukan cuma perang antar keluarga, tapi perjalanan yang akan membongkar akar sejarah. Mereka akan belajar tentang kesetiaan, cinta, kesaktian, tata negara, humor rakyat, pusaka kuno, bahkan wahyu langit yang selama ini hanya jadi rumor di kalangan pendeta hutan. Begitulah awal perjalanan mereka, awal dari kisah besar yang nyampur jadi satu antara budaya Betawi dan kisah Jawa, antara cahaya dan gelap, antara masa lalu dan masa depan. Sebuah perjalanan yang dimulai bukan dengan pedang terhunus, tapi dengan cahaya halus dari sepasang ondel-ondel yang memanggil dengan penuh misteri. Rombongan pun melebu alas berkabut biru, alas yang dari dulu dikenal sebagai hutan nirmala, tempat di mana batas antara alam manusia, alam gaib, dan alam para dewa seringkali ketemu tanpa sengaja. Kabut birunya bukan kabut biasa, warnanya seakan-akan muncul dari sinar bulan yang ketemu sama asap dupa sakral, memantul lembut tapi menyelimuti jalan sampai semuanya tampak seperti bergerak dalam mimpi. Akar-akar pohon besar menjulur seperti ular raksasa yang tidur, sementara suara burung malam yang jarang kedengaran bikin suasana makin penuh teka-teki. Di baris paling depan, Wayang Romo jalan dengan langkah mantap, tegak, dan konsisten. Geraknya alus tapi penuh wibawa, persis bayangan satria utama yang sudah dasarnya terlatih menghadapi beragam perang, intrik istana, dan cobaan hidup. Setiap kali kakinya menyentuh tanah, seolah ada getaran kecil yang merambat ke akar-akar hutan, bikin dedaunan sekitarnya bergerak halus seperti memberi salam hormat. Sorot matanya lurus menghadap ke depan, nggak goyah sedikit pun,
kayak seorang pemimpin yang tahu betul kemana ia harus memandu pasukannya. Di belakang Romo, Wayang Sinta berjalan pelan tapi tegar, langkahnya lembut seperti embun yang nyentuh daun-daun pagi, tapi ketegarannya terasa dari caranya mengatur napas dan menahan rasa was-was. Meski dirinya lembut, ada kekuatan dari dalam yang memancar, kekuatan seorang perempuan yang pernah menghadapi penculikan, perjalanan berat, fitnah, dan pembuktian diri tanpa kehilangan jati diri. Rambutnya bergerak pelan tertib angin, seolah-olah hutan sendiri tengah menunduk hormat setiap kali Sinta lewat. Di sisi kanan Romo, ada Wayang Laksmana, yang dari tadi nidai kiri kanan dengan mata tajam kaya elang yang kangen memongso. Laksmana itu tipe orang yang selalu mikir 2 langkah ke depan. Dia pintar baca situasi, ngerti perubahan angin, ngerti suara daun yang jatuh, dan ngerti kapan bahaya datang meskipun bentuknya belum kelihatan. Kepekaannya itu bikin rombongan merasa aman. Hutan iki ora biasa, Kakang Romo, katanya pelan dengan suara khas Jawa yang kalem. Kabut biru iki mesti ono maknane. Romo cuma mengangguk sebagai tanda dia juga paham. Di sisi kiri, Wayang Hanoman melompat dari batu ke akar pohon terus ke dahan rendah. Gesit banget sampai seolah dia bukan lagi jalan, dia menari. Gerakannya cepat, ringan, dan berenergi, kayak anak kecil yang baru nemu mainan baru. Tiap kali dia bergerak, kabut bakal terpecah sebentar dan membentuk pola melingkar, sebelum kembali padat dalam detik-detik berikutnya. Wah, alas iki baunya beda banget, koyo campuran kemenyan sama bunga kenanga, katanya sambil mencium udara, lalu nambah, kayak lagi odo hajatan gaib. Sinta cuma nyengir kecil, sementara Romo tetap fokus. Di udara sedikit lebih tinggi dari mereka, Wayang Jatayu terbang rendah, sayapnya mengepak pelan tapi pasti. Andep-andep, ngikuti arah rombongan, matanya yang tajam menembus kabut biru tanpa banyak kesulitan. Jatayu ini bukan sekadar burung sakti, dia penjogo kehormatan keluarga, saksi hidup dari masa-masa paling kelam dalam perjalanan Romo dan Sinta. Tiap kepakan sayapnya menghasilkan hembusan angin kecil yang membantu membuka sedikit jalan di depan mereka, memberi tanda apakah jalur itu aman atau berbahaya. Aku krungu suara, tapi dudu suara manungso, katanya suatu kali, membuat Laksmana refleks nyentuh gagang senjatanya. Makin dalam mereka masuk, hutan makin terasa kayak hidup. Pohon-pohon besar menjulang tinggi, akar-akarnya seperti tangan raksasa yang menggapai. Beberapa pohon bahkan terlihat seakan-akan punya wajah samar, seperti patung tua yang dilupakan manusia. Daunnya bergerak pelan, tapi nggak selalu karena angin, kadang karena sesuatu yang mereka sendiri sulit jelaskan. Kabut biru itu naik turun, kadang menipis sampai bayangan pepohonan jelas, kadang menebal sampai jarak 1 langkah pun tampak jauh. Lalu, setelah berjalan hampir 1 mil, mereka sampai di zona yang berbeda dari bagian hutan lainnya. Kabut biru tiba-tiba mengalir ke samping kanan kiri, membuka jalur yang lurus tapi gelap. Dan di ujung jalur itu, sepasang ondel-ondel penuntun cahaya berdiri. Dari kejauhan saja mereka udah tampak mencolok, tinggi, kokoh, dengan wajah khas ondel-ondel Betawi yang makupnya tegas banget. Tapi kali ini, riasan wajah itu bukan sekadar aksesori, odo aura hidup, seperti ekspresi itu bisa berubah kapan saja. Cahaya yang mereka pancarkan mirip cahaya lentera Betawi malam takbiran, yang warnanya hangat, hidup, dan bikin orang pengen mendekat karena terasa damai. Ondel-ondel laki-laki mengeluarkan cahaya biru keunguan yang mengalun lembut, sementara ondel-ondel perempuan memancarkan cahaya merah kemasan yang ngelingkar pelan seperti ombak kecil di pantai. 2 warna itu bersatu, berputar, terus membentuk lintasan tipis yang melukis jalur di tanah. Hanoman maju sambil nyeletuk, "Weh! Kayak lagi nonton pesta rakyat di tengah hutan." Tapi kok rasane ora rame, malah kayak disuruh mikir mendalam. Jatayu menimpali, "Iki ora pesta, Hanoman. Iki petunjuk. Cahaya iki nunjuk arah." Laksmana merunduk sebentar, memperhatikan tanah yang kena pantulan cahaya. Benar. Jalur iki bukan kebetulan. Jalur itu, yang ditunjuk oleh 2 ondel-ondel itu, tampak seperti jalan yang sudah lama tidak dilalui.
Tanahnya keras tapi ada retakan kecil yang terisi sinar merah dan biru. Ada ukiran samar kayak simbol kuno yang muncul kalau terkena cahaya ondel-ondel. Rama langsung sadar bahwa jalur itu bukan jalur biasa. Iki dalan sing digelarake saka jaman biyen, katanya pelan. Dalan iki mung bakal muncul yen waktune wis tekan. Dan benar saja, setiap langkah mereka mendekat, cahaya ondel-ondel itu makin terang, tapi nggak menusuk mata. Terang yang membuat hati adem, tapi sekaligus membuat pikiran bekerja keras. Ada semacam peringatan halus di dalam cahaya itu, semacam amanah dari leluhur. Dua ondel-ondel itu diam saja, tapi dari gerak cahaya dan hawa yang mereka keluarkan, rombongan bisa merasakan bahwa jalur itu akan membawa mereka ke sesuatu yang berat, rumit, dan penuh rahasia. Jalur yang mereka tunjuk ternyata menuju rahasia kutukan lawas, kutukan yang sudah lama mengancam Ayodhya, tapi tidak pernah benar-benar disebutkan secara terang-terangan. Kutukan itu dulunya dianggap cuma dongeng, cuma cerita rakyat, cuma bisik-bisik pendeta tua yang sering dianggap kebanyakan meditasi sampai halu. Padahal kenyataannya, kutukan itu adalah rangkaian kejadian politik yang rumit, perebutan tahta yang penuh pengkhianatan, konflik keluarga kerajaan, wabah rasa iri, dan kesalahan masa lalu yang gak pernah ditebus. Konon, sebelum Rama lahir, ada peristiwa besar yang melibatkan dua keluarga bangsawan, dua pusaka yang diperebutkan, dan satu kesalahan fatal yang membuat satu garis keturunan menghilang tanpa jejak. Peristiwa itu dicatat dalam naskah tua, lalu disembunyikan oleh para penjaga istana supaya stabilitas kerajaan tetap terjaga. Kutukan itu nggak kelihatan dalam bentuk monster atau wujud gaib, tapi terasa dalam bentuk kegagalan demi kegagalan, konflik kecil yang nggak kunjung selesai, dan bayangan suram yang menggantung di masa depan Ayodhya. Dan sekarang, jalur yang dibuka oleh ondel-ondel itu sedang menuju ke sono, ke akar masalah sesungguhnya. Perkara politik, tahta, pengkhianatan masa lalu, dan nasib kerajaan yang selama ini ditutup-tutupi mulai terkuak sedikit demi sedikit. Rama menarik napas. Sinta menggenggam tangannya sebentar. Laksmana memperketat ikat pinggang. Hanuman berhenti bercanda. Jatayu mengepakkan sayapnya pelan. Mereka tahu, apapun yang menunggu di ujung cahaya itu bukan perjalanan biasa. Rombongan mandek ing pinggir kali suci, lan suasanane kaya lagi nyekel napas. Cahya rembulan sing lagi sumunar setengah, memantul di permukaan banyu sing tenang tanpa riak. Kelembutan sorotan cahya iki nggawe sak jagat pinggiran kali katon luwih ayem, kaya kabeh bebendu lan kesusu dunia mendadak ilang sak detik kuwi. Wayang Sinta maju perlahan, sandangan alus kebelai angin. Dheweke lungguh ing pinggiran watu. Lantangan diselehke perlahan menyang banyu, seolah lagi ngajak ngobrol roh-roh sing jaga sungai. Nalika tangane nyentuh banyu, muncul gelombang tipis, alon banget, kaya detak jantung bumi sing lagi kebangun. Wayang Rama ngadeg setengah langkah ing burine, tangane nyekel gagang busur. Pandangan ora mung ngawasi Sinta, nanging uga nalika rambulan gawe bayangan pepohonan ing permukaan kali, kaya simbol-simbol rahasia sing lagi nyoba muncul. Wayang Laksmana, sing watake waspada lan teges, terus muter pandangan, ndeleng saben sudut alas lan pinggiran kali. Ana naluri ksatria ing awak sing ora gelem percaya marang ketenangan sing muncul mendadak. Kanggo Laksmana, ketenangan alam kaya ngene kerap dadi pertanda yen ana sesuatu sing gedhe lagi nyiapke sergapan. Wayang Hanuman, sing biasane ceria lan cekatan, saiki luwih banyak diem. Dheweke ngadeg cangklong, ndeleng ke permukaan banyu sing memantulkan cahaya. Nalika gelombang halus daripada sentuhan Sinta melebar, Hanuman mencium sesuatu, bukan bau fisik, tapi getaran energi. Ana sing beda, pikir. Iki dudu banyu biasa, lan iki dudu sorotan rembulan biasa. Hanuman ngerti yen tanah, udara, lan banyu bisa ngirim pertanda nalika roh leluhur pengen ngomong. Wayang Jatayu terbang rendah lan kemudian mendarat ing dahan wit sing miring ke sungai. Sayap nutup, lan mata elang tua iki nyorot lurus menyang pusaran kecil sing terbentuk tepat ing ngendi tangan Sinta nyentuh banyu.
Naluri Jatayu sing tajem marang energi spiritual, gawe dheweke ndelok luwih tenang tinimbang sing liyane, nanging ing jero pikirane, dheweke ngerti yen ora ana apa-apa sing kebetulan yen berkaitan karo ondel-ondel penuntun cahaya. Sawise sawetara detik keheningan sing kaya nganti menit, tiba-tiba ana gerakan lirih saka balik wit-witan. Ora kaya swara satwa alas, ora kaya langkah prajurit, lan ora kaya hembusan angin. Swara iki lembut banget, kaya gemerisik kain kebesaran festival Betawi sing gesek pelan. Ranting sing goyang, kabut biru sing terbelah, lan nyileme cahaya rembulan nandani anane kedadian luar biasa. Sepasang ondel-ondel penuntun cahaya muncul. Wujud ngadeg tenang banget, lan ora ana kesan serem utawa tegang. Ondel-ondel laki-laki nganggo baju merah kehormatan, sedangkan ondel-ondel perempuan memakai kebaya biru berpendar. Lampu kecil-kecil yang biasa terlihat podo ondel-ondel di perayaan Betawi, kini berubah jadi pancaran energi halus sing mengalir pelan dari tubuh mereka. Bukane cahaya listrik, tapi cahaya jiwa, cahaya kesadaran, cahaya leluhur Betawi sing nyawiji karo aura cerita Jawa kuno. Nalika mereka melangkah maju, tanah ora krasa geger, ora ana debu yang terbang, nanging hawa berubah, semacam rasa dingin halus sing murup ing kulit. Dan saat sepasang ondel-ondel iku ngadeg ing pinggir kali, cahaya di wajah mereka memantul langsung ke permukaan banyu. Sinta, sing isih nyeleh tangane ing banyu, langsung kaget amarga dadakan muncul simbol kuno ing tengah riak. Simbol iku ora sekadar gambar. Bentuknya campuran antara aksara Jawa kuno, motif tumpal Betawi, lan garis melingkar kaya lambang pusaka kerajaan. Simbol-simbol iki kebentuk seolah-olah banyu dadi layar, lan rembulan dadi proyektornya. Wah, iki tanda pisan, ujar Hanoman sambil maju setengah langkah. Suarane lirih, ora kaya biasanya. Simbol kuwi terus berputar alon ing banyu, kaya mandala sing dibentuk langsung oleh tangan leluhur. Laksmana memicingkan mata, mencoba mengingat setiap legenda sing pernah ia dengar. Jatayu melangkah maju lebih dekat, suaranya pelan, simbol kaya ngene iki ora muncul kecuali yen ana perkara gedhe sing melibatkan silsilah, pusaka, lan pengkhianatan. Rama ngayomi Sinta dengan lengannya, tapi pandangannya tetap podo simbol itu. Di balik ketenangannya, pikirannya berputar cepat. Keluarga siapa yang dikhianati? Silsilah mono yang kusentuh tanpa kusadari? Dan apa hubunganku, sebagai Raja Ayodhya, dengan kutukan lawas ini? Ondel-ondel penuntun cahaya kemudian mengangkat kedua lengannya perlahan. Cahaya makin kuat, namun tetap lembut. Kondisi itu membuat permukaan kali berubah kaya kaca raksasa sing ora mung memantulkan cahaya, tetapi uga memantulkan memori. Satu persatu, bayangan kejadian masa lalu muncul. Seorang tokoh bangsawan Betawi kuno yang pernah bersekutu dengan kerajaan jauh di timur. Sebuah keluarga yang dikhianati karena masalah warisan pusaka suci. Sepasang leluhur yang memendam dendam tapi juga harapan. Penguasa masa lalu yang memutuskan jalur politik tanpa tahu konsekuensi spiritual yang mengikutinya. Sinta masih menatap permukaan air, merasa seperti mendengar suara-suara kuno. Suara perempuan menangis. Suara lelaki bersumpah setia lalu disingkirkan, suara anak kecil kehilangan haknya atas sesuatu yang sakral. Suara-suara itu bukan hantu, bukan makhluk gaib, tapi gema sejarah yang belum tuntas. Rama nyeletuk lirih, kutukan iki ternyata bukan cuma perkara Ayodhya. Iki gabungan antara tanah iki karo tanah Betawi. Gabungan dua budaya, loro leluhur, loro pusaka, sing kebenerane durung rampung. Hanoman nutuk, berarti perjalanan kita ora mung benerke sejarah kerajaan, tapi benerke sejarah masyarakat sing pernah disatukan lalu dipisah paksa. Ondel-ondel perempuan maju setengah langkah, wajahnya menyinari simbol itu lebih kuat. Kali ini bayangane berubah dadi garis cerita sing jelas. Seseorang dari garis keturunan Romo kuno pernah mengambil pusaka Betawi tanpa ritual persetujuan adat. Peristiwa itu memicu ketidakseimbangan. Kutukan pun lahir, tersebar halus tanpa disadari, dan kini kembali bangkit saat takhta Ayodhya berubah tangan. Jatayu menghela napas panjang, berarti tugas kita luwih berat tinimbang sing kita kira. Rama ngangguk pelan, ora apa-apa.
Yen iki jalan nyawiji antara Jawa lan Betawi, kita lakoni. Ora mung kanggo kerajaan, tapi kanggo leluhur sing durung rampung ceritane. Simbol di air makin terang, lan perjalanan mereka akhirnya jelas. Memahami sejarah, menyatukan dua budaya, lan mematahkan kutukan lewat kebenaran. Dalem gua kuno sing ukirannya ruwet nanging endah banget, rombongan mlebu kanthi adem lan waspada. Gua iki ora mung papan kosong sing ora ana maknane, sakjerone gua, saben ukiran, saben guratan ing tembok, saben lekukan batu nduweni cerita sing wis kapendhem pirang-pirang abad. Nalika cahaya saka sepasang ondel-ondel penuntun cahaya nyorot alon-alon marang dinding gua, ukiran-ukiran kuwi dadi urip, kaya layar sing nuduhake sejarah sing ora tau dituturke kanthi terbuka. Cahaya saka ondel-ondel laki-laki sing warnane abang keemasan nyorot dinding sisih kiwa, lan ondel-ondel perempuan sing cahyan biru lembut nyinari sisih tengen. Campuran cahya kuwi gawe suasana kaya ritual sakral, kaya para leluhur lagi ngundang rombongan tumeka ruang rahasia sing suci. Wayang Rama sing watake tenang nanging tegas, maju paling ngarep. Wajah disinari pendar cahaya biru merah, gawe ekspresine katon luwih jero tinimbang biasane. Ing kono, Rama ndelok ukiran sing wujud kaya wong loro sing padha ngadepi, cekel pusaka sing padha, nanging ekspresine beda banget. Sing siji ngono, matane kebak rasa percaya diri, sing sijin kebak nesu lan rasa ora nerima. Wayang Sinta, sing alus lan berkarisma, melangkah mburi Rama. Dheweke nyeleh tangan ing dinding sing halus nanging dingin kaya es. Ukiran di hadapan nyeritakake sosok perempuan bangsawan sing nangis sambil nyekel selendang pusaka. Ing sakjroné ukiran kuwi ana simbol spiral, tandha yen perempuan iku dadi inti saka sejarah sing dadi sumber kutukan. Sinta ngrasake hawa melankolis sing metu saka ukiran kuwi, kaya perasaane perempuan iki isih kejiret nganti saiki. Wayang Laksmana, sing watake teges lan waspada, ngitung pola ukiran sing ana. Dheweke malah ngrungokake swara samar saka balik tembok, swara gesekan logam, jeritan perang, lan sumpah-sumpah sing ora ampung. Iki ora mung ukiran dekorasi, ujare ing batin, iki rekaman energi saka prastawa gedhe, prastawa sing nyebabake sejarah kerajaan dadi keruwet. Naluri Laksmana ngerti yen iki pertanda yen konflik sing dihadapi mereka saiki dudu sekadar kutukan gaib, tapi efek domino saka kesalahan manusia. Wayang Hanoman, sing biasane ceria lan lincah, dadi luwih serius. Dheweke nyedak ukiran gedhe banget sing nuduhake perang antar saudara, prajurit-prajurit bersenjata tombak, pedang, lan panah. Wajah-wajah ing ukiran iku ora kaya ukiran biasa, amarga ekspresi wong-wong kuwi katon nyata, ana sing nesu, ana sing bingung, ana sing kaya ora ngerti kenapa kudu gelut karo sedulur dhewe. Hanoman maca ukiran iku kaya maca buku sejarah. Iki jelas perang saudara sing gedhe, ujare lirih. Lan yen perang iki sing dadi awal kutukan, berarti kutukan iki diwarisake lewat keturunan sing melu prastawa iki. Wayang Jatayu, burung tua sing bijaksana, mabur alon lan ndelok ukiran saka jarak luwih dhuwur. Nalika sayape nglambai pelan, cahaya saka ondel-ondel memantulke ukiran-ukiran bagian atas gua, bagian sing ora bakal katon yen ora ana cahaya khusus iki. Ing sisih paling dhuwur tembok, Jatayu ndelok simbol kaya lambang pusaka kerajaan campur motif Betawi, ornamen tumpal, bulatan matahari, lan garis melingkar kaya mandala. Gabungan budaya, gumam Jatayu. Kutukan iki ora mung milik Jawa utawa Betawi, tapi persilangan antar keduanya. Cahaya ondel-ondel banjur memanjang, nguatir lan nguripke relief sejarah. Ukiran-ukiran dadi kaya sandiwara visual, kaya ana roh para leluhur sing gerakke lan ngolah ukiran supaya ngerti maksude. Relief kuwi ngandhut telung adegan gedhe. 1. Perang saudara. Ing ukiran pisanan, prajurit-prajurit kerajaan padha sengketa. Ana sing jaga pusaka suci dengan setia, ana sing ngrasa yen dheweke sing paling pantes nyekel pusaka kuwi. Wajah-wajah prajurit iku nggambarake rasa kecewa lan salah paham sing ndadekake sedulur bisa memerangi sedulur. Adegan iki nuduhke menawa perang iki dudu perang politik biasa, tapi perang amarga salah tafsir wahyu. Rama sawise mirsani ukiraneku nyambut napas panjang.
Perang saudara iki mesti ninggal warisan rasa sakit sing ora gampang mari, ujare. Yen kutukan iki lahir saka perang kaya ngene, we mesti nglewati sejarah iki nganti tuntas. 2. Rebutan wahyu. Ukiran kaping 2 nuduhke para tokoh kerajaan batesi wahyu sing ora kudune. Ing relief iki, ana tokoh utama sing nampa wahyu saka langit, sesuatu kaya panuntun ilahi. Nanging ana uga tokoh liyane sing ngrasa dirine luwih suci lan luwih pantes nampa wahyu kuwi. Iki sing ndadekake rebutan wahyu, rebutan legitimasi, rebutan pengakuan moral. Wayang Sinta nyawang ukiran iki luwih suwe tinimbang ukiran liyane. Dheweke ngrasake rasa sedih sing bebat ukiran iki. Saben wong sing rebutan wahyu tanpa ngerti maksude, mesti bakal ngrusak keseimbangan, ujare lirih. Lan iki wis kelakon. 3. Kesalahpahaman antar keluarga kerajaan. Ing ukiran pungkasan, digambarake telung keluarga kerajaan sing padha-padha punya pusaka turun-temurun. Nanging amarga kabar sing ora bener, calumni, lan salah paham sing disengaja, hubungan antar keluarga iki dadi rusak. Ana sing ngrasa dikianati, ana sing ngrasa diremehke, ana sing ngrasa pusakane dicuri. Padahal sebagian besar masalah iki muncul amarga informasi sing salah lan ego sing nguasani pikiran para pemimpin wektu kuwi. Laksmana ngeret napas. Yen masalah iki asal saka komunikasi sing salah, tegese kutukan iki bisa dibenerake, yen kita bisa nemokake cerita sing bener. Cahaya ondel-ondel dadi luwih terang, lan saka balik ukiran, tiba-tiba muncul gambar kaya hologram spiritual, bayangan tokoh-tokoh leluhur sing nggawa pesan. Suara sing ora wujud wong nanging kaya gema bumi muni. Kutukan ora lahir saka gaib. Kutukan lahir saka rasa salah, dendam, lan sejarah sing disalahpahami. Sing nerusake kutukan iki dudu roh jahat, nanging manusia sing ora tau ngrampungke cerita sing wis pecah. Rama, Sinta, Laksmana, Hanuman, lan Jatayu padha meneng suwe. Pesan iki nancep banget. Lan ing kahanan iki, kabeh ngerti. Perjalanan iki dudu mung nglawan kutukan. Perjalanan iki kanggo ngeruwat sejarah. Nerusake cerita sing terputus. Nglurusake kesalahan leluhur supaya keseimbangan bali. Ondel-ondel penuntun cahaya banjur munggahake tangan, lan ukiran gua nutupi maneh, dadi sepi lan mati kaya semula. Nanging ing batin rombongan, cahaya kebenaran wis murup. Rama nyeleh tangan ing dinding dingin kuwi lan ngendika lirih, yen iki sing kudu kita tindakake, kita bakal rampungke. Ora mung kanggo Ayodhya, tapi kanggo kabeh leluhur sing terluka. Lan gua pun menutup bab sejarah, namun membuka bab perjalanan spiritual sing luwih gedhe tinimbang sing dipikirake rombongan sadurunge. Akhire, rombongan tekan pucuk bukit sing angin ngibrit kenceng kaya ngusap-ngusap awak para pejuang sing wis lelah, nanging tetep semangat merangkaki perjalanan panjang iki. Bukit iki dudu bukit sembarangan, iki bukit sing dipercaya dadi titik temu antara alam manusia, alam leluhur, lan alam dewa. Saka dhuwur sakabehing Ayodhya katon kaya permadani cahaya sing lagi nunggu kabar keselamatan saka para satriya. Langit warna jingga kasmaran lan ungu tipis meluk ruang udara, seolah ngerti yen pertempuran paling penting wis arep kelakon ing pucuk iki. Ondel-ondel penuntun cahaya, sing dadi kunci perjalanan saka awal nganti tekan titik pungkasan iki, maju bebarengan. Cahaya abang lan biru saka tubuh nyawiji kaya dua pelita suci sing dijupuk saka jagat dewa. Gelombang energi kasebut muter pelan banjur saya cepet, kaya pusaran samudra sing ngumpulke kekuatan saka segala arah. Nalika energi kasebut mutih lan memantul ing batu-batu puncak bukit, katon jelas lingkaran pelindung raksasa sing wujud kaya kubah cahaya, ngesot lembut, nanging daya perlindungannya katon gegirisi. Wayang Rama, minangka pemimpin rombongan lan satriya utama, maju paling ngarep. Dheweke ngangkat pedang suci sing wis dadi turunan Raja Dasarata. Pedang sing dipercaya mung bakal memancarkan cahaya putih paling murni nalika diangkat dening tangan sing bersih lan niat sing lurus. Nalika Rama ngangkat pedang, angin sing ngibrit pun langsung minggir, kaya hormat marang keberanian lan keluhuran niat. Cahaya saka pedang iku ora mung madangi area sakupenge, tapi uga ngusap wajah para leluhur sing seolah ndelok saka balik kabut langit. Ing sisih liyane, Wayang Sinta sing dikenal alus,
ngemban tugas ora kalah penting. Dheweke nyipta simbol pemurnian nganggo gerakan tangan sing gemulai, memutar udara lan cahaya kaya nulis aksara suci ing ruang kosong. Simbol pemurnian iki ora mung mantra, tapi rangkuman kasih sayang, kesabaran, lan ketulusan sing dadi inti kekuatane Sinta. Nalika simbol kasebut rampung, angin sing ngubengi lingkaran pelindung dadi luwih lembut, kaya diusap tangan ibu marang anak sing lagi nangis. Suasana puncak bukit berubah, ora mung dadi medan perang, tapi dadi ruang suci sing nampani penyembuhan sejarah. Wayang Laksmana, satria sing paling setya lan ora tau ninggal Rama, menyiapkan stance gelut lan fokus marang titik pusat energi. Wajah ketat nanging tenang, mata sing ngejaga Rama wiwit cilik nganti saiki ora pernah goyah. Laksmana ngerti yen sisa energi gelap sing menggantung ing udara iki dudu energi sembarangan, iki energi sing diwarisake lewat perang saudara, dendam keturunan, lan pengkhianatan leluhur. Laksmana nguatkan diri, nahan napas, lan nyiapke serangan spiritual sing ora mung ngandalkan tenaga fisik, tapi keteguhan batin. Wayang Hanoman, sing biasa munggah mandah lan nggawa suasana ceria, saiki berubah total. Dheweke joko, napas panjang, lan nglepas jurus-jurus kesaktian saka ajaran Sunyaraga, laku spiritual sing nglatih kesadaran lan kekuatan batin liwat kesucian hati. Rambut putih ing dadan kaya melambai-lambai kena angin energi sing muter. Hanoman ngerti yen pertempuran iki ora mung perkara kekuatan fisik, iki perkara kesucian niat lan keberanian nglakoni kebenaran meskipun kudu nembus lorong gelap sejarah. Wayang Jatayu, burung suci sing sadurunge pernah ngorbanke awak kanggo ngelindungi Sinta, mabur ing atas lingkaran perlindungan. Sayap ambiar karo cahaya putih lembut, gawe bayangan kaya sayap malaikat sing nutupi rombongan saka ancaman apa wae sing nyoba mlebu. Jatayu wis ngerti luwih dhisik nganti akar-akar energi gelap iki, amarga ing jaman kepungkur, dheweke sudah melihat sekilas konflik antar keluarga kerajaan sing mengakibatkan luka turun-temurun. Ing titik iki, Jatayu ora mung dadi penjaga, tapi dadi saksi sejarah sing kepengin kabeh kesalahan masa lalu disembuhkan. Nalika energi abang lan biru saka ondel-ondel bertemu, lingkaran cahaya ing sekitar rombongan dadi menggulung kaya ombak lautan sing lagi pasang. Gelombang cahaya kasebut nuduhake adegan-adegan sejarah sing sempat dipendem. Wajah-wajah sedulur sing perang, pusaka sing diperebutkan, wahyu yang salah diartikan, keluarga yang terpecah, lan leluhur yang ora pernah sempat njlentrehke maksud asline. Suara-suara samar terdengar, kaya ratapan lan penyesalan sing wis kapendam terlalu suwe. Rama banjur ngucap doa, suarane rendah tapi kuat. Sinta nelungso lan meleburkan simbol pemurnian ke tengah pusaran cahaya. Laksmana ngarahke serangane, Hanoman nyalurake energi putih saka inti ragan, lan Jatayu ngepak sayap nganti muncul kilatan cahaya emas. Nalika kabeh kekuatan sing murni itu menyatu, energi gelap yang menggantung ing udara mulai getar-getar, kaya kebasahan sate sing kena angin kenceng. Siji detik, langit dadi peteng. Detik berikutnya, cahaya gedhe muncrat, kaya kembang api suci sing meledak ing alam para dewa. Energi gelap sing wis ngancem Ayodhya pirang-pirang generasi buyar, pecah dadi partikel cilik sing banjur hilang di bawah angin. Ora ana swara ledakan, ora ana teriakan, sing ana mung hembusan angin lembut sing kaya ngucap, wis. Rampung. Kutukan wis mari. Ayodhya sing ngenteni kabar saka kejauhan, langsung dadi adem ayem. Ing desa-desa, rakyat tiba-tiba ngrasakake suasana plong, kaya beban sing digotong pirang-pirang keturunan tiba-tiba ilang. Para ibu sing masak, para bapak sing ngobrol di warung, para bocah sing dolanan langsung ketawa luwih lega. Bahkan humor ringan mulai ngalir maneh, kaya dituangi banyu seger saka gunung. Wong-wong Betawi ngetawain kelakuan ondel-ondel sing katanya bisa goyang-goyang sendiri. Wong Jawa ngudar cerita leluhur sambil guyon-guyon tipis, lan kabeh padha ngerti yen dunia wis kembali ke titik seimbang. Ing pucuk bukit, rombongan menatap satu sama lain. Meski lelah, hati mereka penuh lega. Rama merangkul Sinta. Laksmana nyeleh tangan ing pundak Rama. Hanoman ngakak setitik karena akhirnya bisa guyon maneh. Jatayu mabur muter di udara sambil nembang lirih. Ondel-ondel penuntun cahaya menunduk, seolah tugas mereka wis rampung.
Bab anyar lagi dibuka. Bab sing lebih adem, lebih wening, lan penuh pitutur. Sebab perjalanan iki ora mung ngalahke kutukan, nanging ngendhaleni sejarah, ngruwat luka, lan ngelingke kabeh wong yen kebenaran bakal menang yen diusahake bareng-bareng. Alhamdulillah, wis rampung nonton sampai akhir, makasih banyak. Tetep perbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarganya, jogo takwa, jogo hati. Dan bagi yang jawab pertanyaan dengan benar, semoga doa ini jadi kenyataan untuk kalian. Ya Allah, yang Maha Menjogo, limpahkanlah kepada saudaraku keturunan dan keluarga yang baik, yang menjadi penerus akhlak mulia dan kemuliaan hati. Anugerahkanlah kepadanya lingkungan yang penuh kebaikan, persaudaraan, dan ketenangan. Jauhkan ia dari segala permusuhan, perselisihan, perang, dan konflik lahir maupun batin. Tanamkan dalam dirinya cinta dan rasa kekeluargaan yang semakin kuat, serta istiqomahkan hatinya dalam zikir, ibadah, dan laku spiritual yang engkau ridai. Jadikan setiap langkahnya kokoh, penuh kebijaksanaan, dan bercahaya oleh petunjukmu. Jika engkau takdirkan ia memegang amanah kepemimpinan, politik, atau kekuasaan, maka jadikan ia pemimpin yang adil, merakyat, penuh humor yang menyejukkan, serta jauh dari sifat zalim. Karuniakan kepadanya pemahaman moral, etika, dan filsafat hidup yang lurus. Ya Allah, jadikan hidupnya berkah, jalannya lapang, dan akhir usianya dalam husnul khatimah. Amin. Kalau ternyata jawabannya salah, gak apa-apa, semoga selalu sehat, bahagia, dan dilapangkan urusannya. Jangan lupa komen juga mau request judul opo lagi tentang ondel-ondel. Siap saya buatin.